para sederek pasamuwan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina kemis kliwon rolas Juni taun 2020. Kula Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka kitab Efesus Siji, ayat 16 tekan 11 kanthi jejer ndedonga saben kelingan. Efesus siji ayat 16 tekan songolas lembaga Alkitab Indonesia Bosojowo, Jowo tahun sewu sangang papat. Ora kendat anggon kusau sukur marang gusti allah. Saben tetungo aku tansah ngelingi kowe. Lanyuun marang alai gusti kita Yesus Kristus. Sang Rama kang maha mulya kersa maringake sang roh suci marang kowe. Sang roh suci mau maringana kawicaksanan lan medharna kersane Gusti marang kowe supaya kowe wano karo panjenengane. Sing tak suwun supaya sang suci mbukak pikiranmu lan kowe padha kapadangan satemah weruh apa sing kacadhangake dening Gusti sing wis kepareng nimbali kowe. Menggono uga supaya kowe padha weruh sepiro gedhene berkah-berkah sing diperasetyakake dening Gusti Allah marang kowe. Sarta sepiro gedhene panguasane sing makarya ana ing kita sing padha percaya. Pangwasa mau gedhe banget. para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabdo pangandika lan ngistakake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek amarga kahanan akeh brayat sing ora nunggil sak omah. Anak mondhok sekolah, wong tuwa nyambut gawe ana ing papan loro. Patunggilan brayat tata lair kapisah panggonan sing ana. Lumrahe berayat iku tansah ngelingi siji lan sijine. Lan saiki gampang bae nilpun utawa malah video call, kejaba chatting lewat WhatsApp. Nanging akeh pengangen-angen pamuji panyunan lan pikiran sing tetep ana ing sajroning ati kepengin dilairake. Jupuk wektu kanggo suwan marang ing ngarsane Gusti. lan ngaturake brayat ing pandonga iku dadi cara supaya sak kabeh wasumelang lan pepenginan kita marang anggota brayat sing ana ing papan adoh bisa kaaturake ing ngarsane Gusti donga iku ora mung merem lan nglairake apa kang dadi isine ati lan pengangen kita ing ngarsane Gusti luwih saka iku syafaat kang kita aturake ing pandonga dadi sarana mbangun patunggilane antarane kita para sedulur lan kabeh sing kita suwunake ing pandonga bisa bebarengan suwan ing patunggilane Gusti lan luwih becik maneh menawa bisa bareng-bareng sujud ndedonga ana ing ngarsane Gusti para sederek saben kempalan pasamuan ana pandonga syafaat ya kanggo sedulur sing nandhang sakit, lelungan nyambut gaib sekolah utawa tiyang sepuh kang wis yuswa lanjut lan kahanane winates butuh pangrimat mirunggan saka brayat. Pandonga syafaat uga kaaturake ing saben brayat ngelingi brayat sing ana ing papan boro sekolah, nyambut gawe utawa ing kabutuhan mirunggan. Lan ing dina no, Minggu Pentakosta, Minggu Pentakosta iki, kita kaelingake Sang Roh Suci ingkang memulang maringi kawicaksanan supaya kita bisa nampa lan urip sumuyut ngestokake apa kang dadi dawuh lan kersane Gusti kanggo kita. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa piwulang lan panuntune Sang Roh Suci ing bab ndedonga ingkang panjenengan sinaoni ing dinten menika. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula winulang ngaturake sedaya ing gesang kawula ing pandonga. Supados namung kersanipun Gusti ingkang kawula estokaken. Amin. Para sedherek maca renungan patinan lan mugi berkah sosi rahmatipun Gusti ingkang ngayomi mengkul lan ngawasi toto gesang kita. Amin.